Bagong kono tak ceritani penting. Kerasa pura, kelang itu cerah toh. Alah, iya cerah, panas sira umum koyo ngene kok. Iki toh jenenge ke Aura Las. Ngerti pura mau toh aku toh baru oleh wangsit nang mburi omah kae wangsit keluarga. Nyong kelak dudu wong sembarang umum. Maksudnya, aja omong ya nek kowe ditisani blorong, nyeroro kidul, ulo sanca. Bosen yang luru kowe ngapusi iki. Luwes kok kuwi Mas. Nyong ke asline toh keturunan Midodaris kok kayangan kae sing selendang keri. Bidadari saka kayangan apa saka pasar kewan? Ya aja ngawur Las, delok-deloken kulitku putih mulus. Nek nyong pas mlaku toh angine kesemribit kayak ngadang aku. Ki mertandake nek getih sing nggon bidadari kuwi ngalir nang awake nyong. Iki to, kudu angin saka kayangan. Dhewe iki kipas angine Mbak Seni pas kowe liwat lho mau urip. Dhewe iki putih, kudu putih saka mergo iku kulit bidadari, tapi putih iki panu wis nyambung ke biyen Ratu Bati. Atune kowe keiri Las. Ngerti pura mau iso to nyong ngilu. Raine aku kejan kaya ana sing mencorong kayak putih jeblih. Kowe ngilone pas nang arep lampu neon ya jelas mencorong to. Jajal nek ngilo nang arep pawon sing peteng koyo gendeng kopong. Tak percaya kowe Las. Cari mbah nyong to nek nyong guyu kae ke manuk-manuk melu nyanyi. Terus siji meneh nek mangan to nang kira mangan sego, mangane matu karo embun es. Ah, gayamu yen gek wingi kowe mangan iku sego turunan pitik ndak sak baskom. Iki bidadari kok bisa mangan. Ora percaya to Las. Nyong to wingi ke buka kae maca nang buku primbone Mbak Buyute nyong. Kata nang kono ono gambare nyong pas bayi. To ono jenenge Widoyanti. Gendeng, mosok bidadari ringtone pamer bojo konoan, jarine menungso langit. Kok selerane kaya bakul sayur. Las, kita aku wajib nang kayangan kono nek dongke pas dewa-dewa kayak kedo pesta. Malah nang kono to dewa-dewa ke malah seneng aku bojo loro barang. Wis Las, Widoyanti kerek bali ring kayangan wis dinteni kae dewa langit. Alah, wong gak Yanti kok dadi Widoyanti, gendeng. Diam kamu rakyat jelata.